Halo, Pak, ini HP-nya dicas. Halo, Assalamualaikum. halo. Ya, gimana Pak? Sampean di mana sekarang? Aku di Jakarta. Oh, Posisi. terus gimana nih Ini, ceritanya? ini gimana? Ini gimana? Itu prosesnya lama nggak ya Pak ya? Kalau X, Duh, saya lama dan tidak di itu sana. tergantung sampean loh. Maksudnya Tergantung gimana tuh? rezekinya sampean. Ya, sampean ngirim data saiki sekarang Ah, sekarang di biodata. oke. Setelah biodata masuk, dikirim ke agen-agen di Hong Kong, terus ditunjukin majikan. Oke. Majikan tertarik, sampean interview. Setelah interview baru diurusi loh semuanya. Oh, itu speaking English can use ya Pak? Maksud bahasa It's no Inggris dipakai di problem Hong Kong. if you only talk with English, it's no problem. You can speak Okay, in it's English. okay. But if you can the Mandarin, I think it's good. I cannot, so I have experience only in Singapore 5 years and ready passport also Pak. Ya udah datanya piye terusan iki? Iki sampe nang Jawa toh? Yeah, it's okay. I'm in Jawa, but if you want talk with English, I can okay, no problem. Okay, We talk with okay, English, okay. no problem. Okay, no problem. It's okay, no problem. And then now I can do it everything. So have picture, passport also can give ya via WhatsApp. No, just a simple. I need in Indonesian ID card, and then Okay. maybe you have a Singapore ID card, and then you can Yeah. send by WhatsApp. After that, it's okay, just only that. And then somebody, the name is Mr. Indra, can call you to take your data. What Okay, you oh, ate, what you do in Singapore, like Okay, that okay, correct. experience, like that, etc. So, are you clear? Yeah. Anything you want ask? Maybe the salary in Hong Yeah. Kong, how much? Yeah. How much? Salary in Hong Kong is $4,070. 4,030 Seven. 300. 70. Oh, 70. Yeah. 4,070 $700. $700. Oh, $4,700. This in rupiah Indonesian how much? So 4,070 in Indonesia. If the course yeah, now Indonesian course how much? $1 is almost 200, almost near with 100. 2,000 maybe 8 billion. until 9 million. Yes, 9 million. 9 million until 10 million. Oh, you can imagine. You can imagine, it's okay? So I also have record from Singapore. I also have list also file can give to also. No. Next, if Mr. Indra call you to take the data, now only ID card from Indonesia or in Singapore. Just only you can take the picture and then you send by WhatsApp. Only that. So ID card simple. Indonesian, everything Yes. good, everything. No, don't have my data different. Everything same like my. No problem. Kid. No problem. No problem because you know the first one you come to Hong Kong, right? First time go to Hong Kong. Now want to process to Hong Kong. Before you join in Hong Kong, you ever been yet in Hong Kong, in Singapore only? Okay. You understand? You understand? Are you want? Cut salary? Are you want the repeat in Indonesian language or Japanese language? No, I cannot. So baby different Indonesian. Okay.
wis ngomongnya Jawa. Loh, saya Los Angeles, Mbak. Potongan gajinya pirang bulan anu? Potongan gaji itu kalau dokumen lengkap itu tidak ada masalah, standar itu 1.600. Jadi 1.600 itu berapa bulan gaji? 6 bulan. 6 bulan? Yoi. Masya Allah. Iku isi ana sisa. Masih dong, kan 4.700. Sampe jek sisa 3.100. Isi sisa piro kowe, Om? 3.000. 3.100. Sisa 6 juta. 6 juta setengahan. 6 juta. 6 juta 300-an lah. Oh, sisa Indonesia rupiah ya, duit Indonesia ya. Yoi. Oke lah. Ya terus kepiye ge? Aku kirim KTP wae berarti. Anu foto paspornya enggak? Singapura gak duwe? Duwe. Yo wis. Tapi sing majikan pertama soalnya iki ta 5 tahun masalah. majikan loro to. Terus sing masalah. terakhir kuwi 3. Enggak apa-apa toh? Sing penting kan sampean enek rekotan bahwa pernah nang Singapura. Work permit pada bae izin kerja ta. Boleh. Tapi Hongkong sadis loh, Mbak. Sampean siap nah Hongkong sadis. Hongkong sadis piye maksudnya? Hongkong nggak seenak Singapura loh ya. Masuk. Duh iya no. Majikane rewel, majikane njaluk resi, majikane njaluk bener kabeh. Yo Singapura yo ngono kuwi to padha wae. Nek sampean ngomong padha ae ya wis ya, pokoke kudu finish ya, aja sampe sampean iya no. Protes ngono sampean. No niate. Kalau interminate ki apa to Pak nang Hongkong ki? Di interminate itu sampean ditokno karo majikan. Nek break kontrak sampean pengin metu. Sampean nyerah. Hari interminate kuwi ditokno karo majikan. Ya, jadi majikannya gak seneng ambek sampean gak iso kerja, terus sampean dolehno nang ngone agent iku jenenge interminate. Oh, ya koyo Singapura ngono kuwi, transfer ngono lah ari bahasa Indonesia, bahasa Inggris transfer. Nek nang Hongkong kan ndak oleh, nek interminate sampean nek break kudu mulai Indonesia prosesnya. Gak iso golek majikan nih. Oh, harus finish 2 tahun gitu ya satu majikan ngono. Sampean kan potongan 6 bulan. 6 bulan sampean gurung beres di interminate sampai majikan masalah. Oh iyalah, nang diwai yo ari masa dalam potongan ya bermasalah, Pak. Masalah. Terus mareng ngono nek sampean wis tahun barang break yo masalah. Minimalis tahun luwe lah. Tapi semuanya tahun yo, ari 2 tahun kuwi ya. lah. Balik nang agent arep golek majikan meneh entuk yo. Monggo. Aku kudu balik nang Indonesia sik ngono. Tapi nek sampean oleh 2 bulan apa sak bulan digepuki yo harus keluar kita. Jangan mau kalau digepuki atau kekerasan. Nek cuman apa wong Hongkong ngono kuwi to, Pak? Tangan pemerintahnya ora street kaya nang Singapura ngono. Lho yo street, tapi kan sopo ngerti sampean ketemu majikan sing uteke meslek piye? Astagfirullahaladzim. Tapi bahasa Inggris kan yo keren nek sampean bahasa Inggris keren. Alhamdulillah. Iya keren. Ya wis berarti aku KTP karo work permit Singapura yo dikirimke yo. Ya, nanti sampean setelah sampean kirim, nanti ada yang nelpon sampean nanyain bagian data. Oh, beda meneh ya, Pak ya. Yo beda, Mbak. Aku kan proses menyaring dari awal karena aku kan di Hongkong. Nanti yang dari Indonesia kan ada prosesnya. Aku ini bagian sosial media, Mbak, sosial media. Kan Bu Yuni ku ya ta? Yos, Bu Yuni kena, saya yo kena. Jadi wong sing pertama kali gawe konten, terus wong delok, wong kepingin, yo kan baru diserahkan ke pihak berikutnya. Ada enek keluhan opo-opo yo iso yo jenengan yo Pak yo kasih solusi yang terbaik ngono yo. Loh, yo kudune iso, Mbak. Nek gak iso yo ora dadi konten iki lho sampean mlebu konten. Konten kreator. Lho iku sampean mlebu konten. Oh, berarti kowe kok sing telepon iki wong Indonesia ngono. Iya, wong Indonesia, Mbak. Nek gak ngono sampean nek pengin cepet kan sampean sing telepon. Apa? Nunggu nganti entuk job iki nganti setengah tahun 6 bulanan opo enggak? Yo ora sampe nek Covid saiki lagi butuh wong Hongkong.
Alhamdulillah. Wong Hongkong lagi butuh, nek sampean gak milih itu iso Enggak lah. dapat rezeki. Terus ngene, Langsung. enggak aku ngomong ini. Sesuk nek sampean interview, tolong direkam. Oh direkam ya Yo Pak ya. no, sampean rekam, piye carane mbok nyilih HP tanggane, nyilih to pacare, nyilih bojone, nyilih anake, nyilih adike, nyilih bulike. Pokoke pembicaraan sampean rekam. Ya. Engko mari sampean rekam, sampean simpen, ya. Sampean tanyakan kerjaku sampai jam piro, aku kudu masak-masak wong piro, aku oleh pre minggu apa ora. Ono kuwi ya Pak Iya, ya, no. kudu jelas ya. Dadi bisa kena enggak bukti yo. Ojo yayo engko nek sampean komplain nang aku gak ndek bukti nang majikan. Iya benar. Wah, yo Betul. loro ngesakno sampean kan. Heeh. Nah, Tapi interviewnya nganggo bahasa Inggris iso tau ya. yo no, bahasa Inggris. Sampean Alhamdulillah. bahasa Inggris oke akeh rek Singapura nang kene. Tahun-tahun enak. Yo Singapura yo keras banget Pak, tapi iki pemerintahnya banyakan iki membela kita, maksudnya berpihak pada kita banyakan ya. Di sini ya membela Kemarin kan- kalau sampean punya bukti. Kayak Sampean ngono yo, menjarakno ya, majikane ya iso. Nek sampean anjene dikaploki apa disuduk apa disawat Masuk. pisau. akeh juk wong tua apa resik-resik kaya Singapura cah cilik apa Macem-macem Mbak Sembarang. yo enek sing ambek anake, enek sing mau omah tok, enek wong kabeh kerja karo dudo karo rondo tok sak keluarga ibuke kaya duwe anak-anake ra gelem susah man rabi. ditelepon batin lu iki tenanan ora iki wah. Duh, gak boleh. Sampeyan iki ku lho mlebu konten. Iki mlebu konten, Mbak. Sampeyan delok YouTube-ku Sandro Jabrik metu iki kok. Sampeyan delok ae. Masa Lho iya no. tau kan Tak tulis e judule ya. Dari Singapura. Pak yo aja dianu jenenge no. Ora enek endang ade mah ngomong jeneng ora kan. Jadi Iya, dari Singapura pingin proses ke Hong Kong. Ditunggu di Hong Kong. Ngono aku kok tak tunggu Mbak sampean di Hong Kong ngono. Wis ah. Wis apa meneh? Ya, wis berarti iku KTP karo ID kata. Nanti potongane pas sing biodata sampean takokno karena datane sampean sing berpengaruh nanti kepotongan KK, KTP, ijazah, buku nikah iku. Jadi sing penting kan KK, KTP, terus buku nikah, ijazah karo akte iku milih salah siji nek sing sampean duwe. Nek duwe kabeh ijazah akte bae ya Pak ya ya. wis terserah pokoknya 3 iku pilih salah siji terus kok di proses nang PT terus paspore sampean nek jek urip tambah keren wis gak usah ribet potongane solo sithik nek gak duwe paspor ya baru potongan Iya, kan paspor nang Indonesia. Aku ki paspor anu to Pak, Singapura lho, keluaran Singapura yo wingi keren iku keren marengku terus enteke nang Hongkong extend nang Hongkong review meneh. iya 10 tahun kan saiki paspor enek sing 10 tahun masa berlaku Wis 10 tahun to, aku ting Oktober to. oh sampean wis Ya enggak, aku isi Juni wingi no Pak. cek 5 tahun sampean berarti Oke. ada lagi yang mau ditanyakan ndang tak upload nang konten Wis ngono ae ngono kuwi wae yo berarti yo anu yo. tak tunggu di Hongkong ya KTP sama ID card Singapura work ya permit. tak tunggu di Hongkong jangan Kakak di akte ya. jangan sampai menyerah pokoknya tak tunggu di Hongkong ya oke Oke Pak. Makasih ya Pak ya. yuk terima kasih semangat Ya, bye bye Oke.